Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Yi. Iki ngeterke Mbak Jessica sama Mbak Palupi baru pertama kali ke tempatnya Makjah. Pesen masakan, nggo bancaan pendak pindone mamae Mbak Jessica. Kan janjine Makjah itu kan jam 4. Iki lagi jam 3 wis dadi kabeh, wis beres kabeh. Ya Allah, matur suwun Makjah, sampean gercep banget. Oh, Mbahnya, halo. Selamat sore Mbahnya. Nah. Dalam nggih, Mbah. Nggih. Iya. Tak dongakno Mbak, sampean sok jodone kaya Pak Silo. Wis ganteng wonge, tandang gawene cepet, wonge apian. Enek apa-apa satset-satset, iki bejone Makjah. Kenale dulu lewat online. Apa nggih? Iya, gak kenal rek ning HP. Ceritane nyasar nuku lho Mbak. Terus halo, ngono terus ketemuan terus dadi ki Mbak. Wah, iya. Dadi sela le. Alah paling ya bantu pira. Iya. Ayo Mbak Lupi. Semangat. Iya enek apem, enek apa Mbak? Pisang. Enek telur, iwak pitik. Lah ngono mah sampean kanan kiri lak yo pinu Oh iya Je ya. Ambek melintas ning jembatan ding ya. Ya padha mbek Ibu leh. Mang ijen Mbak Jessica, nduk Ibu njaluk saithik ya. Korong 2 menit apa 3 menit nggih. Monggo. Iki dondong. Iya, iki dondong apa salak, mlaku timik-timik. Gendong apa becak. Mlaku sithik-sithik. Iki ngenten nanas baru. Ning ndi leh nduk nek nanas to? He, iki pandan. Iki nek dijupuk kena dienggo kloso. Dienggo naleni wong nek panen kunci. Ngono lho. Wes engko tak lanjut pemirsa, tak lanjut. Aku arep ada sesuatu. Engko nek wis santai, engko tak ngajak Intan ada. Wes apa ya? Amanah. Amanah dari Mbak Hamba Allah ya. Pas 3 menit. Tinggal masuk ke roti-roti gitu pemirsa iki. Ini almarhumah Ibu Rizky Rias Handayani nggih. Materialnya sudah mulai. Loh, Makjah, materialnya wis diterno. Lah kuwi gak mudeng ditekoki Mbak Ayu. Niku jenengan langsung WA mawon Pak Silo aku ngono. Wis alhamdulillah materialnya wis datang pemirsa. Iki lho, Nduk, iki lho. Ngenekan sing rojah-rajah diganti kabeh. Nggih. Kira tolong gen. Keliru. Ya dijolo gak apa-apa lah besok lah. Dilintukke mboten napa-napa, Pak. Kegeden. Dilintukke mboten napa-napa. Besok Pak Sila sudah mulai pemirsa mau ganti ini loh pemirsa yang sudah obrah-obrah. Jadi repa lagi isah-isah. Ben gak kepanasan. Mbak Indah yo teko apa gawe apa leh, Mbok? Iki lho nduk gawekno repa nguri iki lho. Masakno iki nek obyah-obyah ngene lho. Oh nggih Pak, nggih. Roti
Oh wis dipateni listrik ya. Alhamdulillah materialnya sampun dianterke. Mandi dulu. Udah nanti aja. Ini ngadai anu pemirsa. Apa ngadai roti. Alhamdulillah wis selesai. Aku ki mang ceritane ki ape bungkusi iki mak bungkusi pesenan kok pesenan bungkusi amanah. Rene nduk tak jak ngonten sedulu. Rene kan. Ape bungkusi iki to. Ternyata minyak goreng, gula, karo teh, keri ning mobil kuning. Isik ning gone Mbak Indah mobile. Lah terus sampe tak bungkusi apa? Lah, ki terus gawe konten apa ta niki ta? Wangi, Dok. Wangi, Dok. Ben Ibu dadi entuk konten. Dek mang aku sampe nggih konten iki berase wis tak siapke nggih pemirsa. Iki berase nglarisi Mbak Nana nggih pemirsa. Wes, saya nggih sampun laporan kali Mbak Allah nggih tak dohke nggih. Lah niki enten roti, enten niki enten mie, lah sing minyak goreng, enten gula, keri. Neng jero mobil kuning urung tak dunke. Akhire iki yo gawe konten apa? Ki nyalondok tan akhir ndang sacet dok ewang Mbak Jes lah kepengen Mbak Jes engko cek ngeterke ning masjid, cek ngeterke ning gone dulur-dulure. Semangat Mbak Jes, semangat. Ewangi ndok tan. Tangan dua, tangan loro. Ayo sacet. Ini Pak Silo barang. Nah, Dok, ambillah, Dok. Yang itu lho, Mbak, itu Sing ini anu untuk keluarga, jere Mbak Jes, katane Mak Jah ada untuk Mak Dames ya, Mak ya? Oh, gak roh. Oh, pokoknya niki sing mboten, Pak, niki sing mboten. Niki sedaya kalih niki ning jero nek ora. Konten keri ning jero. Wis kene. Mbah atas Mbah. Atas Mbahnya. Ada duit. Aja banter-banter rahasia. Enak duit Ora sido rahasia ya tadi iki. Aku ngadainnya Malah ngadai meleh anu mbahnya niki mesisan diadai teng mriki. Namung tiang kalih Dek Mbak Jessica kalih Mbak Lupi. Lah Mak Ceh diangkut meleh, Mak Ceh. aku ngono tak. Wer ngoten nggih, Mbak. Alhamdulillah enten Mbak Palupi sing ngancani kemana-mana Mbak Jessica niki. Sebentar saja ditoto. Guys. Sik kata. Ijo iku lho, Dok. Ijo api era kaprah kowe. Ijo godhonge terong. Omong ya, Dik, ya. Dilucu kakek ngomong serius ya. Kali gadu para engetan, wong ayu dadi rebutan, ya Dek ya. Hae. Guyon pemirsa. Lah timbang apa ngadahi rasido sing tak contong maca. Iya to yo, ya aku mate lali sak plengan. Bar blonjo ning Brapo kae iki yo lali ora tak apa pemirsa ora tak donke. Montor digawa ngalor ngidul yo lali. Sampai tekan ndi dek iki kae lali. Ya wis gagal guys. Kingko tak
lanjut review wae, review buka berkat saka nggone Mbak Jessica. Loh, Bunda Repa, Ibu, lho aku entuk. Bunda Repa, Ibu. Es. Lah sing Mak Dames. Ya sing kuwi. Gini sinten? Sing kuwi mau nggoe Mbak Sito. Oh, wah Mbak Jessica dapat bonus. Dapat bonus. Terima kasih ya Allah. Aja ngono. Piye, Dok? Apa, Dok? Napa? Piye, Dok? Bunda Dewi. Iya. Ibu kalih niki Mbak Ses adik Repan. Iya, ya Allah, matur suwun ya Mbak ya. Terima kasih ya Allah. Makasih langsung paring nggih Bu. Jane kan soalnya aku mengko kula ngaji jek wira-wiri kan betul nyandak nek dalu ke dalam. Iki mengke jek balekke mobil. Ya Allah Mbak, aku terima kasih ya Mbak ya wis diterno, diparingi berkat barang ya Allah. Oh nggih, nggih. Wis muga-muga acarane lancar. Untuk Mbak Palupi, terima kasih wis selalu menemani Mbak Jessica kemana-mana, wis digendong kemana-mana pokoknya. Saling menggendong. Iya Nduk, iya wis hati-hati. Matur suwun nggih. Iya. Iki time. Iya Mbah Yi satu. Ya hati-hati ya Nduk ya. Aku tak nyoteng Intan ngetero Mbah Yi ya. Bunda satu, terus Inten satu. Gak Mbah Seske Nduk adik para Erono. Oh iya wis. Ya wis Nduk hati-hati ya Nduk ya. Iya. Iya ndang juga ngombe Nduk. Iya. Luar biasa Mak Jah. Seteng bertok durasi. Lah piye? Apa nyoteng Mang Rasido nggih pemirsa nggih sepurane. Aku sing lali. Wes kudungan Mbah Yi. Sampun. Nduk, matur nuwun ya Nduk, hati-hati ya. Padha-padha, Nduk. Kula nggih matur nuwun Mbahnya, Mak Jah. Mak Jah aku nyuwun tulung, Mak. Mak nyuwun tulung jabut, Mak. Nyuwun tulung nggih, Mak. Iya, ayo ning gone Mbah Sis. Kayak Pep pulang. Sik totan sabar, Tan. Ya Allah. Kok main muring-muring etoh kene iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu iki iki sapa Bu aku? Mbak Jessica. Mbak Jessica. Mbak diaturi berkatan saking Mbak Jessica. Pendak kaliye mamae Mbak Jessica. Lah ngono lho wis bari pas romo pas bar. Kita anu lah mang jam mateng jam. Dek mang pengene Mak. Kula ajeng nyoteng Mak Jah niku ngoseng-ngoseng bumbune maksudnya pas masake kalih ajeng derek niku lho apa ngewangi ngadah-ngadah ngono. Kurang anu yo kurang rodok mau. Kudune yo lah tapi nek kayak nganu dek rene iki anu ya Mbak kesuwen nek Mbak aku ne lah. Iya Mak. Mari bar buah barang. Jadi dilihat dibicarakan. Bunda masih tidur. Bunda awake doloro, Nduk. Wis aku tak nyuting Mbak Jessica sing kono sik. Anu banget pe. Lah niku nggawa mobil pe. Kali Mbak Palupi tok. Keriyen nggih pemirsa. Terima kasih wanita kuat, wanita hebatku. Ibu sing maturun Mbah Yi bilang terima kasih, Dok. Ya hati-hati ya. Hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Review Mbah Yi. Masakane Mak Jah pemirsa. Masakane Mak Jah ya pemirsa. Spesial. Enak sambal goreng kentang. Tahu nggih Mak, tahu telur, terus iwak pitik, mie bakso. Ada pisang sama apem. Pisangnya sip. Mantap. Digedi tenan, Pak. Wis budal mulai Mbak Sis. Dalam? Empun lewat.
Kak ibu sitok engko nek ndek pengen Mbak. Iso le. Dek wau Mbak Jessica angsal bonus setunggal keng Makjah. Sapa ngerti ngeten Bu mumpun dibagi-bagikno sing Mbak Jessica kok ndang gak uman ngoten dadi diluwehi Makjah. Ngoten. Nami semua dari cari-carinya dikit-dikit tapi kalau tak kasih dua-dua semua. Terima kasih Makjah. Maksudnya Makjah menerima pesanan nggih pemirsa. Dimasake Makjah wis ditatakno rapi. Besok Pak Silo sudah mulai berangkat. Mbak ini pun gak ada rokoknya Pak Silo, Bu. Karep kok, Mbak. Gedane tapi walah Bu, lagine Bu ya. Pol, niku nek didamel napa bolu kukus. Mbak Yun. Sampeyan tumbas kok mak pah, mak apa kok cepu? 7 cengkeh nek cara Rondo cengkeh ya. Nek cara bahasa Indonesia apa? 7 apa Mbak sing ngene? Sisir. 7 sisir ya sisir, Mak. 7 sisir. Sisir anu 55.000. 7 sisir 55.000. Berarti berapa itu? Lah kuwi mak aku sing gak ero. Lah nek 5.000 kan nek gini ya. Sejinah nek 5.000-an pamane yo. 9.000. Mungkin ya. Iya. Berarti sekitar piro nggih pemirsa? Aku dek gak iso hitung-hitung pemirsa. Pokoke kuwi 7 sisir hargane jare Makjah 55.000. Inu. Aku dulang ya, aku pengen dimanjai kok. Wih, pengen dimanjai. Tanganku sak iji. Nek rano nek ngono langsung buka berkat nggih pemirsa. Alhamdulillah matur suwun dapat rezeki dari Mbak Jessica. Iki rotine kena tinggal Intan senengane ngopi. Nduk, Ibu duwe tisu kok gak nduk ketoke? Di sono. Duwe. Karek Intan. Tapi aku wis cantik gak kono sama apa jos alhamdulillah jos. Nek jari Ibu ya cantik, gak iya anak Ibu. Cantik kan relatif rendo. Ayu kaya apa lha nek senengane srekel lek bagi wong sing delok kan yo ora sida cantik. Wis to, wis cantik iki jarene dari hati lah. Iya ora. Nek sing gak seneng yo ngomong gak cantik, nek sing seneng ya mesti insyaallah cantik. Wis ijik tangane pemirsa. Semasak omak aja. Sing masak omak aja. Wis saiki wis. Intene wis. Enek ndoke, Duk. Enggak, goreng kentang Mbak Pite. Mbak Pite ambil rica-rica wae. Oh, ambil rica-rica. Iki tak mang sesuk. Sing opo kok mang sesuk? Iki Mbak Pite. Iya. Bicaranya kudu dipanasi ya. Iya, makasih. Yes, terima kasih nggih untuk Ibu enggak jaluk nih. Enggak usah gak apa-apa. Untuk Mbak Jessica, Dek mau mendriver Intan dan saya. Terus sudah memberikan info pijet boleh Bapak Mas Jaki barang ternyata. Tapi gak situ. Ternyata Bapak Mas Jaki itu yang pesen itu sudah kemarin pesen pijet. Terus sagete anu Bu, mungkin jam setunggal kan tesih teng Mlandu to. Iki iwake mbok mau sesuk tenan. Ambil rica-rica. Iya. Akhirnya diparingi jadwal nek iso besok pagi. Lah kuwi aku karek Intan. Besok piye reaksine Intan nggih Pak mengke berkabar melih kula tak insyaallah ngabari Mbak Jessica aku yang ngomong. Soalnya aku sing duwe nomor kan nomor Mbak Jessica pemirsa. Mengko Mbak Jessica kan cerita-ceritane kan karo Mas Jaki. Dek mau ki Mas Jaki tekok Mbak Jessica ngene lho. Nek rica-rica. Cerita Ibu ayo. Yang Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana. Aja kok cekeli to, ben garing. Lho, justru tinggal Ibu ben garing. Allahumma lana bima razaqtana wa qina amin. Amin. Ki mbek rica-rica. Yang derene Duh. Ibu mau nek ngomong kok wis selesai ngomong apa? Emang tentang apa pemirsa? Mas Jaki. Oh, Mas Jaki tekok Mbak Jessica ngene. Yang ngono. Yang
Kena opo saiki Intan adeke nek ketemu wong saiki dek cuek ngono. Sopo ketemu sopo? Yo ketemu Mas Jaki, ketemu sapa-sapa biasane kan ramah mbok celuk, saiki dek meneng ae rondok piye. Semut nduk. Rondok cuek. Ya mungkin Intan saiki wis selot gede, selot ngerti isin ketemu cowok mungkin yo tali iki kan aku juga roh nek opo. Tapi kadang nek pas mood yo menyapa ngono pemirsa. Wih, cari-cari enak pemirsa. Cari-cari enak sekali. Aku. Ndok kok cai. Enggak kok arep mah. Enggak. Cari-cari pitik Jawa. Ngene rada cek kembang pemirsa, mau tak blaburi nganggo obat apa ya? Nek obat Kinara. Obat oleh sinergi. Rada enteng jare aku nek ngurut ya biasa pemirsa tak urut. Ngene tok tak urut ngene. Ya pasti niki temen. Berbagi, Bu. Lah wong berbagi, Mang Mbak Ida tak telepon, Nduk. Ning mobil kuwi enek gula, enek lengo, karo enek blonjonane Intan. Dan ning kono sik ya nek awakmu nganu ngomong kapan iku lagi iso njupuk kendaraan. Iya, Bu. Aman. Kono. Ini mau lali biar ora tak tokno lho tanu iki. Ban blonjo diterkere pamini to. Ibu luwali sak plengan ki mah ape tak adai, pendang tak salurke. Lupa cek dari motor kuning. Anak Ibu. Aku ndek cerita karo sapa ya? Bu, dicari-cari enak ya. Dicari-cari enak ya. Kita karo Bunda Dewi. Lah aku tuh diteleponi, Pak. Gak tak angkat pemirsa. HP ku kan gimana jero dompet sama pemirsa. Emang tak parani Dik Dewi. Dek sepurane ya Dik aku mah gak iso ngangkat telepon, aku gak roh nek sampean telepon. Njaluk nomor telepone Deko. Sing ngomong Mbah kuwi. Terus akhirnya kan ibu ora kena ditelepon tanduk ning dalan. Ya kan jarene ape umrah, Bu. Haji. Haji. Peserta anu lho. Jadi petugas, Dok. Petugas haji. Jadi sing mungkin ada yang lansia membutuhkan obat, membutuhkan bantuan apa sebagai wonge tugas sing ngongkon negara. Kecamatan Sambung yo Deko kuwi. Kecamatan Sambung yo Deko kuwi. Yo tak guyoni. Anu muga-muga aku kan gak ora pertangane, muga-muga ibadahe lancar, Dek. Ndak ndongaknone ngono lho, aja ngono sik ngene lho, muga-muga tugasku ning kono lancar, amanah, soalnya iki dikek tugas negara. Yang kedua lagi muga-muga aku kan juga karo ibadah, muga-muga paling lancar iya. Wis tak dongakno lancar kabeh. Aja lali yo, Dek. Wong tuaku, dulurku, anakku, wis keluargaku kabeh sampean sebut sapa ngerti Allah ngeridhoi aku, keluargaku, anak-anakku iso ning Baitullah meneh. Amin. Saya napa pijak rana wisata. Insyaallah. Soalnya tak jak rana lak nangis. Nangis kan mungkin nek pamane Allah njabahi mak pas isone Baitullah ya. Nangis mak pas nangis terharu, nangis seneng, nangis kebahagiaan ngono lho. Terus kemarin kan kita gak ngerti to Nduk, untuk rezekine kondi kok arah ndi kan gak ero. Mungkin pemirsa demikian di konten hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh, berjuang dari jiwa, semoga Allah segera memberikan ngomongan yang sari dan lewat, berikan ampun. Alhamdulillah ya Allah. Dia kudu jeruk. Mbak Jess, Ibu matur nuwun ya Mbak Jess, tetap semangat menjadi wanita yang kuat. Mungkin almarhumah mamanya paringi
husnul khotimah tenggiko. Amin. Diampuni segala dosa-dosanya. Diberikan tempat yang indah di sisi Allah. Biyen ki Mbah Taslim almarhum pernah ngomong nek pas aku ngaji tak ngendikan ibaratnya wong urip kuwi mampir ngombe. Mampir ngombe iki lak ya sedelok ya pemirsa. Ngono tante Taslim ibu pas ngaji ngono kuwi. Mampir ngombe kuwi ya sedelok. Dadi intine gunakan kesempatan yang nggone donya iki sing mung sebentar iki kanggo yo sing apik, aja nglarani wong. Ngono. Aja sok dadi wong sing rumangsa awake dhewe kuwi rumangsa luwih apik saka wong liya. Soale iku sipate setan. Iku Mbah Taslim almarhum lho Mas aku tak eling-eling. Aja merasa awakmu ki luwih apik saka wong liya. Ngono terus yo tak eling-eling. Wes matur suwun untuk semuanya. Wes kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho untuk ibu untuk Bu, enak tanang boleh ya. Kok gado? Ya nang wes soe. Nggih nang. Ibu terus tolong pateni ndak iya. Terus tapi nganggo tangan iki ya, iki tanganku rusak iki. Nganggo ki yo. Heeh. Heeh. Oke.